sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata billah amma ba'dah. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama ingkang tansah sinanding kitab suci Wahyune Ilahi ingkang kula dherekaken sadaya fatwaipun lan sadaya pituturipun ingkang dat kehormatan. Para pinisepuh sepuh ingkang ledatuhi pamrasa ingkang dat kehormatan. Para satria bayangkarine negara pangembating praja ingkang dat kehormatan. Palingipun keluarga agung panjenenganipun Bapak Sutarno sak gotrah sak keluarga ingkang tansah minulya. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dening dalu menika alhamdulillah wonten ing dalu menika saged makempal manunggal wonten papan griyanipun panjenenganipun Bapak Sutarno kanthi saperlu kangge ngregengaken swasana nderek mangayu bagya. Nggih panjenenganipun Bapak Sutarno menika gadhahi panjangka netepi darmanipun tiyang kasepah nggih ngislamaken ingkang putra utawi nyupitaken ingkang putra nggih panjenenganipun Mas Adik Muhammad Najib. Bapak Ibu ingkang dat kehormatan ngaturi ndonga wonten ing dalu menika panjenenganipun Bapak Sutarno menika ugi maligi keluaripun agi awit nadaripun panjenenganipun almarhum Ibu Casmuri. Nggih keluaripun agi wujud Muhammad Najib menika sabibaripun mangke kasaupetaken utawi kaselamaken menika badhe dipun tanggapaken wayang. Lah wonten dalu menika alhamdulillah sampun kalaksanan. Muga-muga menapa ingkang dadi panjangkanipun keluarga agung panjenenganipun Bapak Sutarno dalah sak keluarga sak gotrah tansah dipun ijabah dhateng Allah Subhanahu wa taala antuk rahmatipun Gusti Kang Agar Jagat tansah pinaringan barokah rahmah hidayah sarta inayah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lah menika wonten ing panggung menika sampun sumarak panjenenganipun Bapak Sutarno adalah putranipun Muhammad Najib menika badhe netepi dharma syarat nggih badhe ngadani upacara beset kupat nggih Pak. Nggih monggo awit saking menika ngluaripun lagi monggo. Nggih. Monggo bismillahirrahmanirrahim kanthi nyebut asmanipun Gusti Kang Agar Jagat. Putrane kalih nggih. Dadar Ibu Casmuri almarhum Ibu Casmuri sampun kalaksanan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo Mas.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu
Morore sang kabeh ratri kapira ratri tekapira kresna ratune wong cakra kembang kembanging wijaya kusuma pati barbane kowe katon adoh dawe cerak daraketake kowe reti apa kang dadi karepmu kalau nun ninggi dereng dinuwun buta goblok buta pengong iya tasih swagar buta dipatih nanging ora reti marang lagok lagen lan lagiane ratu Gustimu Marat ora sumbut nggonku ngetokke Prabeya mayuta-yuta pangewu ya tundone kanggo nyukupi kabutuhanmu nanging nggonmu makarya ora apa ora becus kalau lene nggih sinuwun jadung tetuko ingkang selangkung katalo lajeng paringipun sinuwun Prabu Kala Wracana menika kados kundela barbane kowe katon adoh ndawi cerak saya daraketake yo kanggo adreng rasane atiku kanggon kupingin dawuh kelawan Betari Supraba panjenengan ingsun wis tresna karo Betari Supraba yen esuk kelingan Betari Supraba awan yo kelingan rina kelawan bengi sing tak gadang-gadang ya Betari Supraba malah kepara arep mangan kelingan Betari Supraba arep turu kelingan Betari Supraba durung sumbut rasane atiku lamun jeneng ingsun durung bisa dhawuh kelawan Betari Supraba
yen wong saiki ku diarani aku wis jatuh cinta Dik. Paduka sampun jatuh cinta. Iya Dik. Wah, ya. Alhamdulillah. Rokoke wis padha metu durung. Nek wong saiki iki sing ngarane wong jatuh cinta kuwi ibarate cinta itu buta. Bahasa Inggrisnya apa lu? Wah, bahasa Inggrisnya love is blind. Cinta itu buta. Orang gagas wong bentuke buta kaya ngono kok. Jaluke karo betari. Wah, yo. Piye to? Lah ya sak karep-karepe sing jaluk to lho. Ah, ora kaya ngono. Masa anake tukang becak kok senenge karo anake presiden ora ya mumet to. Ayo barang gelem ya ora apa-apa. Wah, wong kaya aku ya anggere dituduhi sinden ya wegah kok. Gah. Lah sebabe lah. Oh sinden kowe slogane maneman terus. Maneman. Ora iman, ora keduman. Mulane nek maringi jajan kon sinden kok aja kakak. Lah ngopo? Wah, ya kuwi eman-eman. Timbang ora kepangan eman-eman. Mulane sinden kuwi gawane padung gedhe. Edel-edele dijagoki ning jerone isine jajan. Oh, bocah ngene. Bilung wira. Aja nian-niake. Wah, ya iya. Kala-kala ketemu kok. Dene 2 taun ora tau wayangan. Sing nabuh ora tau nekel tabuh. Nyekele guru pacul tok. Lah wis kelanen. Lah iya. Lah wingi dijek latihan ya ora mangkat. Lho piye? Ya ora piye? Ora ngerti nek latihan kuwi ana amplope. Kaya ngono lho. Iya. Ya ora apa-apa nyatane. Iki pertamanan awake dhewe wayangan. Wah, alhamdulillah. Matur nuwun. Berkat Pak Darsono turun. Karo sapa? Karo Lukman. Sambate ora gelem bedhug jare. Arep munggah pangkat dadi tukang nyiter. Ya apa iso wae. Wah, alhamdulillah. Sinuwun. Piye lho? Menawi paduka gagas dhateng kula badhe paring pemut dhateng panjenengan. Pemut piye lho? Ambok sampun to ya. Mboten usah gayuh ingkang inggil-inggil. Mboten usah badhe gayuh Betari Supraba, engko dak dadi lakon, dadi ontran-ontran ora barbar donya iki. Donya iki wis meh rada tentrem. 2 taun wingi wis ana penyakit sing arane Covid. Padha ora? Beda. Oh iya. Covid-19
COVID-19 iki wis mulai rada tentrem ora usah boten usah didamel ontran-ontran meleh engko to golek margi ingkang sae mawon golek dalan ingkang padhang mawon paduka menika garwa prameswarinipun sampun ayu ngluwi Nyimas Roro Ayu Eli ngluwi badhe nyuwun Betari Supraba kangge napa mongko Betari Supraba menika kalengganipun wonten kayangan lah menawi paduka gayuh wonten kayangan menika paduka wonten pundi wonten bumi to lah nggih pun pados ingkang wonten madya padha mawon Mbak Eli ora gelem ya Bu Yuyun ngono to Bu Yuyun ora gelem ya Bu Narni apa ya isih nyang lah boh wis klalen jare monggo to kula aturi mboten usah damel ontran-ontran mboten usah damel perkara donya sampun kebak perkara belo wonten dawuh kowe wingi bodho nampa amplop ora lu wah langge pun genah wonten amplop wonten tulisane khusus bilung gini kowe gelem nampa amplope ning ora gelem melu karo bendarane ngono lah nek bendarane salah nggih diluruske to diluruske yen kaya mangkono kowe milih isih melu aku apa ora minggato ngono wah ya nggih pun nggih pun menawi dielekke mboten purun nggih monggo mongko isine gur ngeyel ae ora sak melu-melu to lho wis karepe bedarane kono gari ditutke wae kok ora tak dadak melu-melu ngopo ora sak melu-melu lho wis pokoke melu dalange ngono wae dalange mangkat ya mangkat dalange ora mangkat ya ora melu ngono wae ya sing penting padha-padha golek rejeki kok monggo ditotok-totokke mawon kula mboten derek-derek kula mboten tumut ora usah dadak kanggo kekawan padhe dok wonten timbalan dawuh nuwun bulane kowe sak wadyabala ingsun utus njaluk Betari Supraba ning kayangan Junggring Salakakara teh kula kang saka iku kowe sak wadyabala saka Kis Kendhapura budhal menyang kayangan njaluk Betari Supraba yen dewa kena sarana aris dohana dumadining perang nanging yen dewa maguguk makutawaton biya ana batang sayuta digawe sungsang bawana geni kayangan Junggring Salakakara kala nggih nuwun lajeng benjang kapan bidalipun ora usah dadak golek dina sing prayoga dina saiki uga sira budhal kala nggih stika istakaken dawuh nuwun Lapar
Napa maning? Yo. Wis apa maning? Maning yo. Oh. Yo dadi ke. Dadi. Dadi pura ke. Woi. Oh, lah gedhinge pendek. Oh. Wis. Oh, kaget dadi. Wah, kenang bae. Wis ra kesel. Halo. Ngombe ndek ini ngombe. Orang kasih dia. Wah, dan katon padang ranane. Udah. Sudah ada secerca harapan. Wah, dan nonton wayang bareng. Hah? Wah, curang nang ngisor dhewe. Njebute cah cilik ya cah cilik, aja kaya ngono. Oh, ra pokron wae. Pernah. Lah kok ora ya? Kalian bocah cilik ya bebas. Nek yo katokan. Wah, katoke lagi ilang. Ora katokan ora apa-apa. Lah kuwi ketok kowe. Apane? Iki. Wah. Teng klawen. Cah cilik yo bebas kok. Bebas-bebas kaya nganggo tata. Ora nggo kudu kaya ngono. Maine barang kuwi das terus bolong-bolong denggone wae. Wah, wong bapakne ora nungkoke. Wah, lha yo apa? Bolong ya denggo sepenting ora ketok. Lah kuwi katon. Lah paling sithik sedekah. Oh, cangkeme. Ora oleh. Nonton wayang ya, Pak. Iya. Dalange sapa? Dalange Bayu. Kadhi ngendi? Watu Gajah. Watu Gajah kuwi ngendi? Kesesi. Kesesi kuwi ngendi? Kesesi kuwi Kabupaten Pekalongan. Lah Pekalongan kuwi ngendi? Oh, Pokrol. Takone ora. Mulane ajaran wawasan kebangsaan. Wah, wong urung ngerti kok. Arep ngopo? Wah, sindene lagi buka ibuku. Sajake wis padha klalen karo. Iya. Njrepek ya klalen. Wah, dan sing anu wajib ya klalen.
long ramyane sasongko kang kumanyat marenggo rumeng puri mangken tanpa sirih ala bekang omah mas lir murubek langit